Gono Jati. Duh, duh, kalau lo sejauh lo ewan lo ngawat-ngawati bocah tak kloron iku mau ya rupanya podo ngumbar nafsune ora urung omongku bakal kono gegeran lan uga getak mau para siswa aja nganti perkara ing Depok Pertapan Cemorejo itu perlu dening para warga siramu kudu iso gawe becike asmane pun bapa sing wis mangasrama ana ing Cemorejo kene nggih anggone Jati itu iki kawula nok-nok ngesta ke kawula apa kaya-kaya wis ora gawe maneh munggipun bapa tumraping para murid buyarna para siswa bebarna para cantrik enggal ninggal ana iman jaring patrabahan iki nggih iki ngesta akan dawuh padha kanjeng Rama. Pancurno ini orang membuka wonten ing madyani patrabahan ing kono sang begawan Purbadewa arsa jengkar saking kursi kabrahmanan jumujuk wonten ing kepukuran jumujuk wonten ing singgasana pamujan awit dupi mulat sang Bagaskara sampun kancik wonten ing madyani jagat prakondo yen manungsa panembah wonten pinarsane Gusti kang kagel jagat sigra sang begawan Purbadewa lampahira ambau denda anyata ati sajake Oh,
bungurueng kawajo.